Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikaha min ahadi sunanil muakkadat li'anna bihi sababan liwujudi durriyat wa ja'ala walimatahu min afdalil ibadat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan tunji qailaha minal muhlikat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidus sadat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa qudwatina wa uswatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin al-muayyadi bil mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi alladhina jahadu li salihat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Melongo baik. Kewaregan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'du. Sampun bah, bablas. Ashabal fadail, para masyayikh, para kiai, para ustad, para hujaj, para tokoh masyarakat, para qori. Sedantene kang boten bangkit kaula sebut sios persiose pamugi-mugi boten mengirangi rasa ta'zim kula sareng-sareng doakaken para kiai, para sesepuh, para ustad, para qori, para hujaj. Pamugi-mugi para beliau guru-guru kula sedanten senantiasa dilindungi oleh naungan ridho Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Uga diberkahi umure, uga diberkahi rizkine, amin ya robbal. Boten lepat kang kula hormati segenap para umaro, para zuama, aparatur pemerintah baik saking kelurahan beserta staf jajarane minal a'la ilal adna awit saking luhur tumeng kemaring maring esor. Bapak RW, Bapak RT sedantene kang boten bangkit kula sebut pamugi-mugi boten ngirangi rasa hormat kula. Terkhusus nggih puniku keluarga besar sahibil hajjah Bapak Isra kang insyaallah ayun menikahkan putrine antara Teh Wawat sereng Kang Amin. Uga plus acara walimah akikoh nggih puniku ukhtina Putri Maryam sinten Al Amin. Mugi-mugi kelawan sebab wasilah wau nggih puniku dikawiti kelawan tawassul membuat lantaran dengan bersama-sama membaca Yasin uga ditutup kelawan pengajian ataupun mau ido hasanah niki dadi sebab hajate dibarokahi Allah, amin. Uga menjadi doa kangge kedua penganten sing ayon nikah banjang esuk pamugi-mugi antuk ridho Allah lan dilancaraken, amin. Keluargane sama-sama meraba, artinya sama-sama meraba iku sama raba sakinah mawadah rohmah barokah, amin ya robbal alamin. Boten lepat bapak-bapak, ibu-ibu, santriawan, santriawati, para pemuda, para remaja, para duda, para janda,
Hadirin wal hadirat, mustamiin wal mustamiat sing hadir ing dalam majlis ilmu puniki, insyaallah pinaringan rahmat barokah serta magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal, amin ya robbal. Ibu bapak hadirin sedereng kula terasakan, izinkan kaula peribados memperkenalkan terlebih dahulu supados CP pepatah tak kenal maka ta'arufan. Tak sayang maka tak cinta koten pak. Sorry lah ya, aku nggak suka laki-laki. Ta'arufan kenal mengenal, kaula Al-Fakir Munawir Hidayatullah ngaturakan beribu-ribu nuhun wau sampun ditimpa timbali sareng Kang Ustad MC nimbali kula kelawan sebutan Syekhinal Kiram Kiai Haji. Atur nuhun kula ucapaken I love you pul. Lan sing aran kiai sing disebut ustad pantes jadi contoh ning masyarakat. Lamun bukan kados Haji Munawir dianggepe kiai, dianggepe ustad, mengkone salah notabe, mengkone salah mindset, salah pandangan. Masa ustad je rambute, oh iya, masa ustad je rambute gon. Lah iki lah sing matek salah pandangan, gara-gara kulane rambutnya dawa akhirnya aran kiai aran ustad tercoreng cuma gara-gara si gondrong. Makanya Al-Fakir boten rumangsa niki sebagai ustad atanapi kiai. Ibu bapak jujur tujuan sahibil hajat ngundang kula kang paling utama kula nggih puniku disilaturahimi. Lamun kula disilaturahimi sing matek diundang wajib kanggo kula pribados kudu nyuwuni undanganane. Betul betul. Maka kula bebalik imbal silaturahim malih idkhalu surur nganjingaken kebungahan kangge sahibil hajat. Menawa sebab silaturahim puniki kumpul sedanten puniki kula sedanten antuk berkah rizki lan berkah umur. Amin. Kang kapengdo Al-Fakir Munawir diken ngisungi mau ido hasanah. Mau ido hasanah iku pitutur sing baik, pitutur sing bagus. Jujur ibu bapak rasane lamun Haji Munawir kon ngomongi walimatul arus kayane ora pas sebab kulane gedereng diurus. Sing matek bukan kula mengkin ngomong dua wedawa bapak ibune boten ngandel. Barang kula ngomong rada kejeron deh kaya weruh baik ji. Lah sing matek kula buka saos babi si pengpuniki mah bismillahirrahmanirrahim babul jerehi. Utawi iki kubab mertelakaken jereh beres. Bukan ibu boten ngandel tak jawab jereh konon doang kula. Pada baik keten ibu bapak. Wenten guru SD ngewuruk bocah SD, jere guru SD, anak-anak perlu diketahui bahwa kalau kita pengen ke Papua dari kampung Kedung Kedung Bulus menuju Papua tempuh dengan pesawat jaraknya 20.000 km. Di Papua orangnya hitam-hitam bawuk-bawuk. Di Papua mayoritas orang non-Islam, jarang ada orang Islam. Bocah celetuk, emang Pak Guru ini pernah neng Papua? Durung bocah. Lah kali Pak Guru ini sok tahu anak buku nih bocah. Bener baten. Lah sami Al-Fakir Munawir ke insyaallah mangkoten bukan ibu bapak nangkal lah kaya weruh bae jereh mang santri mah insyaallah wenten ing dalem kitab beres koten saos akur apa akur. Lah sing matek ibu bapak sipeng puniki kula syukur alhamdulillah hadiri kula kumpul sedanten ing riki tentu boten terlepas saking nikmat Allah Subhanahu. Napa nikmat sing paling utama tentune nikmat hati sehat, nikmat badan sehat. Bu, karena atine sehat, karena badannya sehat, makanya gelem lamun ane salah setunggali salah siosi sing boten sehat, yakin mal bakal bangkit dodok pengajian. Badan sehat tapi hati boten sehat. Diumumakan yang masjid pengumuman metelung balen bulak-balik bahwa ayeun wenten pengajian. Tapi lamun ati boten sehat mending nonton Piala Dunia daripada ngahadiri pengajian Piala Dunia akhirat. Bener boten? Lah ibu bapak si mata karena atine sehat alhamdulillah gelem lenggeh ning pengajian. Kapingdo badane boten sehat atine sehat moal memungkinkan. Ati pengen ngaji tapi badan wis setruk.
Wis boten bangkit melaku. Lah iki hanya kepengen niat hati tapi badan sing boten mendukung. Maka berarti syukur kula terhadap Allah mari tandai bersama dengan qala alhamdulillah idza u'tiya nikmatan au rizqan. Ngucap ibu bapak ing lafaz alhamdulillah idza tatkalane u'tiya diisungi kenikmatan lan diisungi rezeki. Hadir ning riki hakikate nikmat lan rezeki Allah menghampiri kula sedanten, maka kula wajib mengucapkan kalimat tahmid alhamdulillah termaktub oleh Allah termasuk wong sing pandai bersyukur lan ditambah-tambah nikmate. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin, pada si pengpuniki pengajian masalah walimatul khitan. Hah? Wilayah mungkin gajinya lahakan dipit ya gitu. Maksud gula walimatul hitanku walimah iltiqoil hitanaini. Walimah kependake pesunatan ruru. Antara pesunatan lanang karo pesunatan wadon. Lah ya lamun istilah wong kene mah arus kono. Udu tajere wong bengen mesunat kurang balen. Ana sunat lare wenten sunat gapit uduh non tah. Haji Munawar sunat lare wis ngrasani sing dereng sunat gapit embuh pripen rasane. Kono doang. Lah titikoten ta Bu? Lah sing watek ibu bapak walimatul arus. Arus puniki ibu bapak CP santri mewenten telung macem. Wenten walimatul kesebut walimatul arus, wenten sing disebut walimatul urus, wenten walimah boten keurus. Oh. Ana perbedaane ari walimatul arus ataupun walimatul urus dalile jelas. Jere santri wenten ing kitab paling cilik karangan Ibnu Ruslan yang bermadhab Imam Syafi'i dengan nadomannya walimatul ursi bisyatin qad nudib lakin ijabatun bila udrin tajib wa in arada yaqulu fa fitruhu min sawmin aflin afdalu. Enak boten? Enak ngrungokaken doang jangan. Wonten ibu bapak, jadi istilah walimatul arus ataupun walimatul urus disunahkan kelawan nyembelih sesembelihan dan juga memberikan iklan pemberitahuan dengan mengundang kerabat, saudara, sahabat dan lain sebagainya dengan tujuan satu, memuliakan acara mengketen puniki jangan terlepas dari para ulama dan jangan terlepas dengan istilah pengajian. Tepat si pengpuniki diisi sereng pengajian. Anu walimah boten keurus ampura. Walimah boten keurus mah hajat megede surat undangan dengan mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Tapi hajati organan barang sing nyanyi nggone rock mini sing nyawere waduh lamun 1.000 lempetaken ning wis kuwen bela sing mabok, sing joget, ampure ibu bapak. Iki ngomong masalah hukum. Sing aran kule diisungi tugas mau ido hasanah. Pitutur sing bagus, menyampaikan kebenaran walaupun itu pahit. Kulil haqqa walau kana muron. Katakan kebenaran yang hak walaupun itu pahit. Bu aran hukum kabeh gepahit. Sing aran badan karo atiki perlu obat. Ari badan lagi gering gampang melayu ning dokter bisul pitung baris biswaras. Bener betul. Syaratnya kudu minum tak ini obat saban-saban obat pahit napa boten? Pahit. Karena pengen waras sepahit-pahitnya ya dielek pada bae ati anak kalani gering. Ati gering kepripun diajak ibadah angel ning masjid sume pengajian komo. Maka diwarasakan kelawan apa? Kelawan hukum-hukum senajan pahit ya dielek. Lamun jare Allah aju cepet Kanjeng Nabi jalankan sing mata kelawan mengketen insyaallah antuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Ampura ibu bapak elokan kan mengketen. Uang lamun ngadakakan pengajian hakikatnya ganjaran. Klepon Kanjeng Nabi mengungkapaken dede kula man sanna sunatan hasanatan
Sapu wong sing ngawali ngawiti masalah kebagusan falahu ajruha, antuk ganjaran guna sapa sohebil hajat sing ngadakaken kebagusan. Contoh Bapak Isro si pengpuniki ngadakaken pengajian berarti wasilah. Wong sing gawe lantaran sapa sing meloni ibu bapak lengge arane meloni kebagusane Bapak Isro berarti kabeh antuk ganjaran. Sebaliknya lamun gawe ni wasilahe kealahan senajan ampure CP Bapak Isro ji kita menganakaken organ go orang melu joget, orang melu nyawer, orang melu goyang, orang melu mabok, orang melu maksiat piraku kebagian dosane. Ampure ibu bapak iki masalah hukum takon mang santri kaitanane ari wong sing gawe lantaran kebagusan oleh hukumi mengkoten sebaliknya lil wasail hukmul maqasid. Wong sing gawe pelantaraan dihukumi para baik karo wong sing megawe nini. Sing maksiat wong lain tapi sing megawe ini wong lain tetap baik dosane kembali kepada siapa yang membuat lantaran kemaksiatan tersebut. Contoh ning kuda laut ibu bapak wong geger sing duwe kuda laut iku hajine 7 balen. Mantep senajan haji 7 balen salat rajin tapi saban dinten kemaksiatan iku terjadi sing matak wasilah dheweke gara-gara tempat kemaksiatanane tetep dosa saban bengi wong maksiat bebalik guna wong sing gawene. Makanya wes Pak Bu ning riki mah ana acara apa bae mending ngundang penceramah. Kok mau sing ceramah si gondrong. Ale terserah ora diundang maning guru marah kita. Jare bapak ibu ni aja jadi undang-undang maning dheweke mau mekonon-mekonon bi dibahas organ-organ bi dibahas. Elas emangnya kampung kuning kene doang. Tetanggane masih nahan. Ning sondol masih nahan. Lah ibu bapak sing matek iki disebut walimatul arus. Walimah adalah tasyakuran dan juga arus adalah pengantenan. Pengantenan iki ibu bapak asluhune bahasa Sangsekerta. Wes kula mau arep ngebahas jero-jero. Pengantenan iku asluhune bahasa Sangsekerta dari bahasa panganten. Papang karo enten kelipen ditambahi an iki imbuhan bahasa Jawa sing matek lamun acarane wis terjadi, acarane wis dipimpin, lah iki sing matek ditambah imbuhan an. Contoh wau ana acara yasinan grehen. Yasinan iku asluhune meyasin, maca surat Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Berhubung dipimpin sios kiai, dikumpulakan masyarakat barangan pada melu ragem-ragem mang wenten acara napa? Acara Yasin nan. Wingi wenten memperingati kelahiran Kanjeng Nabi disebut Maulud. Tapi wis diadakaken gawe panjang undang penceramah, undang kiai, mang lagi anak acara apa wenten acara Maulud dan tahlilan asluhune tahlil la ilaha illallah. Berhubung dipergunakan ragem-ragem dipimpin siji kiai, mang wenten acara napa? Acara tahlil lan. Sing arep dikawinaken tewawat ke. Kawin ora sembarang kawin, duwe modal ngegawe endul. Lanang emang amin ngegawe endul, diragemaken nikah barang anu tempur ning dhuwur kasur akhirnya endul. Ngono. Pada baik kayak penganten iku menurut bahasa Sangsekerta papang karo enten. Papang ya artine nguyuh, enten artine daging. Jadi kawinan iku pengantenan iku ceritane mah ana bocah lanang pengen nguyuh ning jero daging. Ngono. Siapa sing pengen nguyuh ning jero daging lah ya Kang Amin. Ngono. Aya kan nguyuh kan wong lanang mau wenten rong macem, wenten uyuh enom, wenten uyuh tua. Lah ya oh ning wong kulane biji kepripun. Ngamplong bae. Wonten ibu bapak sing matek ibu bapak iku disebut dengan istilah pengantenan. Kapindo malih. Kalepun wenten acara pengantenan karena ana hal sing pribahasane sakral ibadah sing disebut dengan ibadah nikah. Nikah iki
wenten istilah nikah, wenten istilah kawin. Kinten-kinten Pak Bu kula ayun taken. Nikah sereng kawin beda napa boten? Bu, nikah sereng kawin beda napa boten? Napa beda nikah sereng kawin? Kawin medipitan, ari nikah karian. Konon. Pengen muning boten beda nikah sereng kawin? Ibune taken ge, ji apa sih nikah karo kawin iku bedane taken Bu? Coba takon iku ibu-ibune, ji apa sih nikah karo kawin iku? Kita kerasa kayak nguruk bocah PAUD dia. Ampura ibu bapak, jadi intine nikah itu dengan kawin itu tidak berbeda. Paling gesi ngebedakakan antara nikah dan kawin iku mengketen ari nikah nganggo surat, ari kawin cukup nganggo urat. Kan konon ya? Iku me istilah. Sebenarnya menikah iku sing wong Arab, ari kawin asli produk Indonesia konon doang. Kalaupun disebut nikah, kalaupun disebut kawin, siapa yang pertama mencetuskan istilah kawin? Ternyata bahasa kawin iki sing Wali Songo, ibu bapak. Kalaupun disebut kawin, sebab melihat dari segi usia laki-laki. Maksudnya ngedeleng segi usia laki-laki ke prepunji mengketen. Kawin iku Wali Songo ngambil sing bahasa Arab, huruf kalih wenten ekaf sereng wau, ekaf dijabar wau ditanwin wen rong huruf Bu jere santri saban-saban huruf hijaiyah ngeduweni ada dia wewilangan guna hitung-hitungan baik ilmu falak baik ilmu naktu abjad hawaj alif siji eberoro ejem telu laikan hitung-hitungan ari huruf akaf iku jumlahi 20 ari huruf wau jumlahi 6 20 ditambah 6 ari Haji Munawar kelipen urung kawin masih 20 tahun. Boten ngandel lah Mas Urban. Jadi ibu bapak 26 iki menurut Wali Songo adalah usia yang paling ideal. Ngedeleng Kanjeng Nabi selawe pokoknya paling ideal selawe 6 likur 7 likur ideal. Ini menurut sistematik matematika aja kaitakan kelawan hak selawe 6 likur 7 likur epas. Contoh umur selawe kawin derbe pecil sios umur kula sampun 26 lah berarti mengko anak wis 20 tahun wong tuane bapane umur patang puluh 6 ya maler 6 boten nah maler kuat maler kebiayaan bener boten sebaliknya wenten sing kurang bagus ketuan kurang bagus keenom kurang bagus contoh 40 tahun embek kawin 40 tahun embek kawin kerunyane apa contoh laki ini 40 rabine 21 kerunya tiap bengi ngentekakan irek doang lo tuh ya laki irek ajar jahanam kan ngonon lah ibu bapak selain itu mungkin lamun sumpah 40 kawin pas umur 41 dari pecil anak embek umur 20 tahun wong tua wis umur 60 tua boten lah iki secara matematik napik ngomong hakikat ngomong hakikat mah bebas terserah niku mah malih kak nemen kurang bagus contoh bocah lanang embek lulus SMP mentang-mentang wis balik jikan wis mukalaf iku kan wis akil balik ning akil balik iku berakal ya wis balik jareh ning Safinatun Najah paling cilik Safinatun Najah iku fikih paling cilik ibu bapak tapi aja ngeremehaken sing cilik-cilik sing cilik bisa ngemuat wakeh ibu bapak percis kayak weteng ibu wetengnya cilik tapi uang siji manjing bahkan sing kembar sampai telu manjing makanya bapak-bapak aja macam-macam kerong wadon bukan dasi dileg doang mungkin uang anak manjing jeneng wetengnya untuk konon ta Bu lah ibu bapak Safinatun Najah paling cilik ibu bapak ngomongaken ing mriki alamatul buluk salasun ki sing aran ciri-ciri balik iki bagi wong lanang lan wong wadon dijelasaken bagi wong lanang umur 15 tahun biasanya antuk mimpi metu lah ya tuh iya ta salah bae gitu ya wih heran gitu mah lah berarti wis balik ari wong wadon biasanya 9 tahun head iku bahasa Arab Bu ari bahasa wong rikine mah men cret
Tambahi wis sekalian. Atau jare wong sengene menapa? Medal kotoran ya. Jare wong tua-tua sengen kulane lagi medal kotoran ya. Sengen medereng wonten apa? Pembalut iku wong tua-tua bengen kok dadi nggih pembalut kados iki. Nggo sepet, jejarit. Bahkan lak jejarit lak sepet gemblong ke guna nyumpeli. Yang arane wong bengen kan ibu bapak. Kan ngono. Tapi wonten sing lebih sadis ibu bapak, jere bahasane wong Jawara, jere Jawara mah udu men, udu metu kotoran, si bewak muta getih. Jere Jawara iki Jawara. Jadi ceritanya Jawara kok berpetualang ning Jakarta sebulan boten mantuk-mantuk, barang balik-balik ngegawe gedang, ngegawe duren, ngegawe jeruk. Barang dedaluan udu kekelonan ngerokok ning ngarep omahe. Diparani karo bature, "Kang, sebulan ning Jakarta ora kangen karo Rabi, saking kangen. Lah klipen ora kekelonan jeung ngelempus ning ngarepan. He, rongokaken kitu sing Jakarta ngegawe duren, ngegawe jeruk, ngegawe gedang. Pas balik ning omah si bewak muta getih setor." Lah jare bature Kang lamun si bewak muta getih klipen, si gondol galau. Ora weruh sirah iki. Barang mah boten paham kalau mlebu si bewok sapa, si gundule sapa mbuh. Jere. Terus apa terus? Kalian pun terlalu enom boten asung sebab mengketen lamun tas seandai orang tua menyanggupi pakaiane wake napakoh dohire wake iki sing matek ibu bapak ora masalah iki mepunten embek lulus SMP megawe ora bisa usaha boten derbi dikawinaken krunya. Kalian pun sebab rumah tangga bukan hanya butuh kikuk-kikukan doang. Ketika rabine meteng punten bu wong meteng 3 bulanan ning riki biasane matang bulan selamatan boten. Selamatan butuh duit boten, butuh duit mungkin pas 7 bulan, 7 bulan butuh duit boten, pas meteng digawe ning dokter digawe ning bidan butuh duit boten. Laki nih usaha ora apa ora bigablek picis sing ana stres, bener boten? Lah iki telepon wanten-wantenan tuh masih nom-noman orang duwe usaha tapi wis nekat kawin. Makanya sing standar 25, 26, 27 sebagaimana Rasulullah memerintahkan tanakahu tanasalu fa inni mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah. Tanakahu nikah sir kabeh wong lanang sing umure wis 26, 27, 28 sebab dinai anugerah barang udu gunah nguyah-nguyuh doang. Tewawat aja tanggung-tanggung. Iki mung orang duwe anak wis langsung kabeh bae. Awas ibu bapak perlu duwe anak ke. Akhirnya barang wis duwe anak selamatan walimah akikoh atau walimah tasmiyah termasuk awas gawe aran sing bagus. Nah niki tafaulan ning Siti Maryam bagus sing penting nami mau wis aja keduhuren lah konon baik. Makanya wal ismu yu'rafu bil khafdi sing aran-aran iku ditandai ini kelawan khafdi asor andep asor aja terlalu bagus. Wih gawe aran tafaulan ning Syekh Abdul Qadir. Lah iki awas gara-gara keduhuren barang anu gawe isin aran Syekh Abdul Qadir. Makanya kudu ngerasa ning aran ning ngarepe Muhammad tapi ora lek salat kan isin iku. Kudu konon ta. Makanya kudu nyusayaken ning aran go. Makanya aran sing bagus. Insyaallah iki sebuah doa. Terus boten? Ibu bapak, ari perbedaane kawin sareng nikah, ari nikah mah sing bahasa Arab. Kelipun para ulama menyebutkan dengan istilah nikah sebab saban-saban huruf nikah puniki ngederbeni arti makna masing-masing. Wenten mustaqi. Nikahun patang huruf enun ekaf alif aha. Enun pertama enun puniki apa sih maknane? Menurut ulama Arabi ngomongaken nunu nikahi nikmatun minallahi ta'ala. Enune lafaz nikah merupakan nikmat saking Allah Subhanahu. Jadi wong nikah iku wis pasti antuk kenikmatan. Makanya CP Imam Ghazali radhiyallahu an nikah iku qit'atul jannah, nikmat secuil saking surga ibu bapak. Pengen oleh nikmat dunia percis kaya surga, iya iku nikah. Sok buktikaken. Tewawat sering Kang Amin mungkin wis nikah saking nikmate saking ikine enake percis nikmatiku kayak nikmati surga. Klepon kayak nikmati surga tidak terlihat dengan mata, tidak terdengar oleh telinga, tidak tercium oleh hidung, percis kayak nikmati nikah. Ora bisa kedeleng karo mata, ora bisa kerung kelawan kuping, ora bisa keucap kelawan ambe lamun dorong
nikah sok boten ngandel. Takoni Kang Amin nulis seminggu kutas kawin. Kang Amin, pripen enak ore. Waduh. Enak. Enaknya kayak apa? Waduh. Enak kali makan aja. Waduh makanan mau waduh sing bengen gitu. Iya enaknya kayak apa? Karo mangan jeruk enakan di. Waduh mangan jeruk melak apa-apa nih. Iya kepripen wis kenen bae Kang Haji. Lamun pengen weruh nikmati nikah, iya tentu kelawan nikah koten. Makanya kalau ngomong masalah nikmat nikah harus ngomong dawe-dawe. Andon paling nindas dewek kita nih. Liu tuh koten dah. Lah iku sing matek nikmat iku disebut penikah iku disebut nune nikmate nikah ibu bapak tuh. Secuil dari nikmat surga. Contoh, Bu, ibu ning dunia pengen buah-buahan kangelan susah. Contoh, pengen mangan buah, pegel Bu kudu manek bibit. Bener boten? Klepon wong ning dunia mah buah ning dhuwur aya di sini ngesor. Ari ning surga ibu mungkin enak pengen mangan buah-buahan tinggal metek doang. Klepon tinggal meteke ning surga mah dibalik buahnya sing ngesor aya di sini dhuwur. Jadi tinggal metek doang. Jadi Allah gambarakan jari Allah, hei ibu-ibu lamun pengen kaya nikmati surga, buah ning esor, oyo ning dhuwur ning dunia genane. Endak mah itu artinya kemuliaan. Wong nikah iku antuk kemuliaan dua, kemuliaan lahiriah dan kemuliaan batiniah. Apa kemuliaan lahiriah? Secara dohir jelas mulia. Apa buktine lamun wong nikah iku mulia? Contoh ibu bapak, dalam syair kan jarah tembangannya kan apa kan? Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersandau gurau. Raja sering permaisuri, kira-kira mulia beten? Mulia, kursi ini gede mengketen. Bener beten? Dodoknya ning dhuwur, ditekani wong-wong, ditamoni karo wong-wong. Betul beten? Lah iki kemuliaan secara dohiriah. Makanya hebat Bu, adat ning Indonesia termasuk adat di wong Banten. Ketika datang kemuliaan iki ditandai ning endi ana wong hajat pasti ditandai ning pinggir jejalane digawe janur. Bener boten? Kan kudu dipikir. Iki adat istiadat sing sapa sih? Kok wong kawin kudu ditandai janur ora apa ember digantungaken atau gayung digantungaken kan konon mikir makan. Tapi kelipen wong hajat kudu ditakodokoni kelawan janur. Ternyata kan ada istiadatnya ada. Tuh. Makanya CP Sunan Kalijaga, ibu bapak, oning Sunan Kalijaga, oning baten, pernah jarah mereka dari, dikerunya di wong ini. Bu, Sunan Kalijaga nami asli ini Raden Said. Beliau merupakan waliullah, wali songo, sing memang sebelum diangkat menjadi wali, dheweke termasuk jere sejarah ya. Sejarah mah arane ge sajarotun, aran sajarotun mau wit-witan, aran wit-witan make cabangi, pada bae wong cecerita ku wake masalah sejarah. Ana sing ngomong jere malun-alun Banten sing ngedirikaken Sultan Aryadila, wonten malih sejarah jere sing ngedirikaken wong Belanda, wonten malih sejarah cepene iku Sultan Maulana Hasanuddin. Arane ge sejarah wake ceceritanane, tapi sing penting bangkit dipendet hikmahi. Dalam satu sejarah, jadi Sunan Kalijaga iki sedurung diangkat menjadi wali termasuk wong sing badung ibu bapak. Doyan ngerampok, doyan mencuri, tapi sing dirampok wong soge sing ora elok zakat, pemerintah sing elok korupsi, wong kaya raya tapi ora elok sedekah, dirampok ibu bapak. Tapi si matek ibu bapak rampasane rampokane dibagikan kening fakir miskin lan anak ya yatim. Bagus boten tujuannya? Bagus, cuma jalane sing salah. Barang lagi melaku ning hutan ibu bapak ceritane Raden Said kepegelan, barang pegel istirahat dodok laju minum. Sing matek barang anu wenten wong tua lewat ngebakte tongkat bongkok jereh Raden Said ning riku CP Sunan Kalijaga. Yai iku wis tua-tua ngegawe tongkat tapi tongkatnya lapisi emas kabeh. Pendelengan Sunan Kalijaga. Wah kudu dirampas iki. Akhirnya dirampas. Yai mrene wis tuwa je tongkat emas makanan iki. Wis mikir mati bae yai mah. Jere yai ne laut utang sirane apa-apaan.
ngerampas tongkat yai. Yai mah wis tua, wis mikiri mati, mikiri ibadah baik. Kita mah tujuannya bagus yai. Tongkat tak kedol, duit tak bagikan yang fakir miskin dengan anak yatim. Aduh tong, tujuannya resir bagus, tapi jalannya sing salah tong. Terserah jalan-jalan gitu tuh jalan yai. Pengen lebih wakil masih nana neng wit-witani tong. Bohong bayi yai. Orang andal mah tak gawe, diantar ning pinggir kali, wenten wit-witan, ternyata ning riku bener. Pendelengan Sunan Kalijaga ning riku wit-witane emas kabeh. Saking kaget ibu bapak ning riku, saking takjube, yai kula semenjak lewat bolak-balik ning riki dari yang pernah ngedeleng ana wit emas ning kene yai. Kok yai bisa mengkonon? Tong, urusan dunia melaka apa-apa nih, urusan dunia mah bakal binasa. Aja maning wit-witan gunung gak bisa tak jadikakan emas. Masa sih yai? Bener tong, wes hari makonan yai kita siap berguru nih yai, siap jadi murid yai. Iya gak hari makonan metong, akhirnya dididik karo yai kun tepat riadoh ning pinggir kali, makanya kesebut Sunan Jaga Kali. Asluhune iku ibu bapak, makanya Sunan Kali jaga ngejaga kali aran aslinya Raden Said. Siapa orang tua tersebut? Ternyata Sunan Bonang, termasuk Wali Songo. Jadi diangkatlah menjadi seorang wali yang menyatukan budaya dan agama adalah Sunan Bonang. Termasuk janur guna gawe kupat, termasuk janur guna gawe aparane wong hajatan. Kelipun karena janur-janur iku asluhune Jaak Nur. Jaak Nur iku teke apa cahaya. Maksudnya ketika dibuat dengan janur, insya Allah nekakakan cahaya. Cahaya apa? Cahaya keberkahan dan cahaya kemuliaan. Makanya cuma ditandai karo janur doang. Uang brojol-brojol orang nyasar akhirnya sampai kondangan. Semono iku ngedoakakan barakallah, barakallah, berkah menawa sakinah mawaddah warahmah. Sebab apa? Janur menandakan mendatangkan cahaya ikilah ngaji adat istiadat ibu bapak. Makanya aja cuma pepeluane doang gawe kupat anas luhune ibu bapak. Kelipan wong lebaran kudu gawe kupat ora sembarangan. Kupat-kupat iku aslune sing Wali Jogo, Sunan Kalijogo. Maksud dengan digawe kupat iku artinya mengaku lepat. Makanya tas lebaran ampuren nggih. Tujuannya apa? Supaya sake apa pada ngaku salah. Makanya disebut ngaku lepat. Kelipen mangan kupat iku enake karo santen. Kelipun sebab sing bengene wis mekonon guna pantun. Dahar kupat campur santen, lamun kula lepat ngahapunten. Kuning ya. Nah, ikulah ibu bapak sing matek sejarah sampai mancing ning Banten dengan ada istiadat nggih puniku gawe janur. Insya Allah ini tradisi yang dikemas oleh budaya nggih puniku Sunan Kalijaga. Lamun pengen oneng lagune sing elok dinyanyi-nyanyikaken bocah leri ler iku termasuk ciptaan Sunan Kalijaga. Lamun dimaknani ibu bapak iku maknane hakikat iku. Ibadah kabeh bling-bling kuwi bling-bling di belah ana 5. Terserah ngarti kakene 5 rukun Islam, 5 ya Pancasila. Ngoten. Wenten malih lagu ning bocah SD diburukaken gondol-gondol pacel-cel gembelengan, termasuk ciptaan dari Sunan Kalijaga. Ora sembarangan ciptaan wali iku bapak. Makanya kudu oning sejarah. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Kan kata wong siki sing salah paham gara-gara pahami salah. Kan ngono. Klepon gara-gara orang ngerti sejarah ngomongaken Wali Songo tidak ada bukti otentik. Akhirnya ana wong riung diomong bid'ah, akhirnya ana wong tahlilan diomong bid'ah, sesat. Kelipen ora paham ning mindset Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kula berkumpul ning riki arane wadah Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama, siapa pendiri Nahdlatul Ulama? Kiai Haji Hasyim Asy'ari yang mengemas meneruskan Wali Songo antara budaya dan agama disatukan. Orang sembarangan Kiai Haji Hasyim Asy'ari merupakan murid Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil Bangkalan saking Madura. Syekh Khalil Bangkalan termasuk murid Syekh Nawawi Al-Bantani. Pusate tetep wong Banten. Wong Banten subuh ora kunut. Ora pitak darane. Ngaku wong Banten tapi ana wong tahlilan ora gelem, ana wong riung ngomong bid'ah. Awas udah wong Banten. Wong Banten asli ning ndi ngajine patokan kitabe tentu produk asli Banten Syekh Nawawi Al-Bantani. Ngaji ndak kitab Syekh Nawawi Al-Bantani karangane sampai 150 kitab lebih ora bakal prakat ibu bapak.
Sedurung ning kitab-kitab ado Gus, ndak Syekh Nawawi ndak wong Banten dewek bae. Makane ning Arab sampai masyhur, sampai terkenal gara-gara apa? Syekh Nawawi Al-Bantani. Terus apa terus? Nyampe apa kan mau? Kaping do, wenten kemuliaan secara batiniah. Apa kemuliaan secara batiniah untuk orang yang menikah? Kanjeng Nabi langsung yang mengatakan, idza tajawazal abdu faqad istakmala nisfaddin falyattaqillaha fi nisfil baqi. Ketika tatkala seorang hamba menikah, maka sempurna separuh agamane. Jadi wong sing wis kawin iku separuh agamane sempurna. Ibadah salat iki sejen wong kawin sareng sing boten kawin sejen ibu bapak. Bapak salat karena sampun nikah, karo kule salat bandingane kule salat terong serakaat, bapak mau 40 rakaat. Aduh, makanya ibu bapak ibadah nikah iki sing disebut bagi kula mekaten, ibadah sing paling gawe bingung, ibadah sing paling gawe gampang. Bener, kalaupun gawe bingungi mengketen. Sebab ibadah nikah itu sebenarnya mah aslune sing enak. Sing enak tapi jadi enak. Barang enak lajune jadi anak. Telu. Enak jadi anak. Ngandel boten? Ngandel boten? Saya tak takoni. Contoh Kang Amin sedurung nikah, diuyui karo wong. Marah boten? Marah klipen karena metune sing barang hina, bener boten? Klipen barang wis nikah tempat metu uyui didoyani. Ya, bener boten? Padahal kan tempat metune enak iku ibu bapak. Didoni karo bocah, cok marah kurang ajar sering idoni kita. Barang wis nikah tempat metu idone disosor. Bener betul. Gale mau nih enak barang anu gale mah enak lajune ora keras jadi anak garen gak bingungaken ibadah nikah. Sing paling wenten pertama ning dunia iku ibadah nikah. Lamun pengen uning. Sing kekal sampai ning surga mungkin ibadah nikah percanten boten. Ibu bapak salat ning dunia, mengko ning surga ora kon salat maning. Bapak ibu zakat puasa ning dunia, ning surga moal bakal kon puasa maning, moal bakal kon zakat maning ning surga ngejakati sapa? Ya, tapi lamun nikah sampai surga selama-lamanya. Kelipet. Wong Nabi Adam pertama diciptakan ibu bapak, sedurung wenten jasade embek eruh, masih eruhku masih cepet. Shit. Melayu enak, badan enteng. Barang anu Allah ngerencanakan membuat manusia. Akhirnya lamun kaya bocah-bocah kan ya secara gampangnya kononku ditafsirakan nih. Digawe cungur sing lemahku, digawe lambe digolongaken. Dam siap ya sirat diutus jadi manusia. Nggih ya Allah aku siap. Dimpos akhirnya ketika manjing ning tubuhe ning riku Nabi Adam kerasa abot mau embek erum enak temen melaku segala kerasa enteng kerasa kayak kilat tapi barang wis manjing jasad ya Allah abot ya tangan urung tangi sikil urung tangi endas urung tangi kok iki ane sing tangi debit ya apa ya Nabi Adam bingung sikil urung tangi boyok urung tangi kok iki ana sing tangi dipit dipencet kok atos ya barang didengarkan kok lembek man. Nabi Adam bingung ibu bapakku serak bingung akhirnya Jibril ketakon dam sirane lagi apa jadi Jibril paham dam paham ya wis sirane ngegolong bidipit arep apa Bril wis gampang dodok bidipit dodok wis ngegolong bidipit turu be sing enak dipit mengko insyaallah sir bakal weruh bakal paham apa kegunaan sing tangi dipit kun ya siap Bril akhirnya Nabi Adam turu ngegolong sing rikulah diambil tulang rusuk dari seorang Nabi Adam menjadi Siti Hawa. Akhirnya ketika tangi ngedelang Siti Hawa, masya Allah ibu bapak artis model Siki Sapa Nisa Sabian keleh. Syahrini atuh lewat. Siapa Dewi Persik lah apa-apa nih lah kok mete Sarmunah mah. Aduh teh Sarmunah mah. Lah kebandingane. Lah ibu bapak sing matek saking kagete akhirnya Nabi Adam saking ora sabare langsung ngubek arep ngerangkul. Barang anu ning riku Jibril nyetep arep apa sih redam wih jere iki ndak kita Siti Awan mengko gesabar dipit dam anu syariate apa syariate lah mengko kudu lamaran dipit kudu syariat dipit nikah dipit kok tendam iya akhirnya dalam satu riwayat iki memungguh ulama ibu bapak digelateni ning hadis Kanjeng Nabi melaku mal bakal kependak akhirnya ning riku ibu bapak Siti Hawa meminta dilamar oleh Kanjeng Sayyidina jereh ning riku Nabi Adam
kanong sirih kan oro baru sirku ngomong kon maca sholawat ning sapa Kanjeng Nabi Muhammad iku emang sir berusing endi jare Siti Hawa aku melihat tiap tiang-tiang pojok surga dan ares di mana sebelah kanan ada lafaz Allah pasti di sebelah kiri ada lafaz Muhammad. Maka aku berpikir ini adalah orang yang paling agung, ini orang yang paling mulia, maka bacakanlah aku sholawat untukku. Akhirnya nengeriku Nabi Adam bingung, Bril laju kepripen maca sholawat iku kan kitane ora beru. Akhirnya diburuki karo malaikat Jibril yang pertama sholawat tertua sebelum ada sholawat Naria, sholawat Bahria, sholawat Badar, sholawat napa malih? Sholawat napa malih? Hah? Wih kebina-bina. Borwe salawat apa doang nih kena amplop doang kono. Ibu bapak sing matek nang riki sedurung ana salawat-salawat, pertama salawat tertua sing diburukaken Nabi Adam sallallahu ala Muhammad go ibu bapak. Mangkane lamun ana wong hajat arep ngiring penganten pun diwacakaken sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajekin mau wong ngiring penganten di salawat Badar ora-ora sejarah aran. Sholawat Badar iku gara-gara tas perang Badar disambut kelawan maca sholawat. Lan nyambut pengantin arep disambut. Awas ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Sing matek dari situlah bersatulah antara Siti Hawa dan Nabi Adam. Ibu bapak iku sing pertama nanu syariat masalah syariat pernikahan. Makanya digambarkan oleh Siti Hawa dan Nabi Adam bahwa berumah tangga pasti mendapatkan segala macam ujian. Kedeleng gampang, dalamnya penuh dengan rintangan. Betul apa betul? Aja malik kula manusia biasa. Nabi iku masih kegoda kelawan iblis. Bener betul? Nabi Adam memang kuat imani. Dam deleng sajaratul khuldi. Makanya kan setelah nikah ayatnya uskun wa jaujukal jannah. Tenange sire ning surga ke kelawan rabinire. Wis tenang tapi awas la takroba hadihi sajaroh. Aja mareki sire karo keh ning iki wit-witan. Marak ini ora oleh komo sampai mangan. Iblis nyamper. Loh, pegawaian iblis, garan ke setan mah hebat ibu bapak. Sampai kiamat, sampai kapan baik ngegoda anak cucu Adam itu pasti enda sampai kena ibu bapak. Enda berumah nih, setan itu macam-macam. Ngegoda ibu bapak karo Haji Munawir, karo Nabi, karo wali, karo sekali sekabe kiai, beda-beda, orang kabeh pada. Lagi pengajian mengketen ibu-ibu bapak-bapak setannya cek-cek. Paling setannya ngempos doang. Turu sih. Turu sih ngantuk. Bener batan lah ning Haji Munawir dudu mengkonon piraku lagi ngaji ngantuk sih lah turu kita nih lah pripen nguruk ngaji nih terus lah iki ibu bapak arni Haji Munawir mikirinnya apa mikirinnya kanan sejen wis gagiji ceramah sing suwe menawa amplopnya ditambahi mengkono. Ini kita iku ndak weruh ibu bapak. Lah kan kula kan ibu bapak diundang merane ku wis terima bae undangan ani kaki. Sirekan tas lebaran teken-tekan tuku THR segala. Kok oleh proyek maninggo. Akhire wake wong ceceramahan wong pidato kegelatine dudu ikhlas tapi bil amplopi. Tujuane karena akur apa akur. Berarti iku kegode setan. Ora bagus ana penceramah gelatine plop tapi lebih bagus maning ane sing ceramah masyarakat orang ngenai seren dipikir bidewek waktu manis terus apa terus nah iki ibu bapak hebatnya setan jarang ke setan ibu bapak ketika kita iki digoda semono kita ngerasa bener kadang salah ibu bapak contoh kita lagi nguruk ngaji ibu ngantuk ibu kelepon ngantuk iya kang ngaji ngantuk kurang ajar setan iki apa menggoda baik marah-marah nih setan ibu bapak kira-kira nih kono tak jawab kar kita bu ibu iku ngantuk karena digoda setan akhirnya nahan ngantuk bagus ibu bapak cuma kelipan sifat setannya diwarisi apa sifat setannya diwarisi marah-marah nih setan apa marah-marah nih setan kita malah keberhak lah kehak kon ngemusuhi aja maning setan uang manusia makhluk Allah lah keberhak kon ngemusuhi ibu bapak bener betul termasuk setan ge ibu bapak ke setan buatan berhak kula musuhi tapi apa nengriku
ngende a'udzubillahi minasyaiton ngelindung esun ing Allah berarti ngejaluk perlindungane ning Allah. Udu kita kon marah-marah ning setan. Marah-marah ning setan mau bakal ibarat bahasane peduli kurang ajar setan lah terus setan iya ampure ya arep konon ta. Moal sing ane ning kono a'udzubillahi minasyaiton nirajim. Makanya sing ngamusuhi ning manusia kelakemaning yaiku disebut setan lah ibu bapak. Makanya ibu bapak ada kadar masing-masing. Termasuk iblis datang ke Nabi Adam. Ningriku Nabi Adam tidak tergoda. Tapi paham ada yang lemah imannya dibandingkan iman seorang laki-laki. Tekening Siti Hawa. Wah deleng gua. Enak sajaratul khaldi. Tangkal keabadian orang dipangan diusir sing surga. Iya tak iya mana ngejaluk. Akhirnya nengriku kegoda lah nengriki lah ibu bapak ngerehek neng Nabi Adam. Kakang pengen buah kun lah jari Nabi Adam nong. Pengen apa bayi tak turuti duren tak turuti. Tolong aja ngejaluk kun. Orang pengen iku buan dia kepriben kakang mendor turuti mungkin temar panjlok bae lah. Wong wadon kan namun bebanting kan mekono nuduta. Nabi Adam bingung bu, lamun wong wadon wis bebanting mekonan kelipen sebab pengen mewadoni Siti Hawa doang. Jajal urip zaman siki enak bae. Contoh bapak nih lagi dodok ana rabine, Kang besok kan lebaran yuk melayu ning mall baru kayu Kang arep apa? Tuku kelambi yuk Kang winong bualeng lagi urip enda tuku akan kita nar kabur. Bila kabur simran. Kaya rabi ku sir doang wadon, bulati maning. Lah kan gampang udah. Lah Siti Hawa siji pengen doang paling ayu barang winong aja sih. Wenda kita bunuh diri merana. Lah akhirnya Nabi Adam kesepian maning. Kelipan karena atas dasarnya mau cinta ibu bapak. Setelah cinta gara-gara ngeriki iki hilafiah riwayat ibu bapak. Mangan buah kuldi tapi ana manfaatnya. Dipangan karena Nabi Adam monggo siji ulama ngomongaken jere nyanggrek ning tenggorokan wong lanang jadi memanik. Barang wong wadon lep kelipen orang nyanggrek ning memanik bablas kebelah jadi roro jadi iya wis lah kerok kulane nerangaken ya. Jadi kuwen tapi untung ana manfaate apa untunge wong wadon nyanggrek ning dade coba lamun bablas sampai ning dengkul kan paling arep nyosoni diangkat dengkule untungnya nyanggrek nih dade berarti nane manfaat wonten manfaat. Akhirnya ibu bapak nengriku Nabi Adam lan Siti Hawa gara-gara mengan buah huldi akhirnya diusirlah dari surga. Awas kadang wong pondok anu bae sing celutak zaman now kecelutak siki konon wake jijik jare ko Nabi Adam karo Siti Hawa dibalangaken ning bumi iya kelipen terus esakan sikilur tugel. Bener boten. Lah jare kok dibalangaken esakan nur tugel. Lah iki awas sing dimaksud mengkoten iku ibu bapak takrane khawariqul ada. Di luar kebiasaan manusia iki mah hakikate Allah. Pada baik kayak Nabi Ibrahim disunat, Nabi Adam disunat. Aja tetakon Nabi Ibrahim segala disunati karo apa urusan Allah iku. Senajan ane dalile wong disunat jare ning hadis Bukhari ini ikhtatana Ibrahim Khalilur Rahmani ba'da an atajali samanuna sana wahtatana bil qadum. Nabi Ibrahim disunat umur 80 tahun wahtatana bil qadum disunat kelawan kampak. Siji ulama mana ngomongaken bahwa qadum iki udu kampak aran tempat disunat ning negara qadum. Nah iki si matak lamun dipikir Nabi Ibrahim disunat kelawan kampak kan ganas temen. Utuh yita, kebayang urut coba ibu bapak. Kan beneran iku makan. Wes iku urusan dipikiri urusanane wes Allah intine para nabi kepada bayi disunat koten bae. Pada bae Nabi Ibrahim Nabi Adam diusir dibualangaken aja mikir itu gelur. Lamun tugel siapa sing ngurut mengkoni. Utuh konon ta. Makanya ibu bapak dari karena cinta inilah akhirnya timbul satu yaitu rindu. Nabi betul. Begitupun Nabi Adam terpisahkan akhirnya nengriki timbullah rasa rindu 300 tahun orang kependak ibu bapak pripun boten rindu coba ning kono ngejaluk ampunan istighfar Nabi Adam Robbana ya Robbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam istighfar Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir
Ibu bapak nengriku ngejaluk ampunan sing akhirnya ditemukaken dalam satu riwayat diomongaken kependak ning Jabal Rohmah. Lamun pernah haji mereka ning wenten tugune mangkane wong haji sing Indonesia arep haji merane pasti ngegawe sepidoy. Nulis. Contoh kita arep kawin dia. Haji Munawir kalau waktu haji gara-gara ini ya orang gawe sepidol sih meningnya. Mangkane ora kawin. Lah ya wong pada gawe tulisan kula ningali pasti Paji Goning wenten tulisan love Sarmunah love Jumaini wis pokoknya wake lah ibu bapak tulisan wong Indonesia ku kabeh kok sing mata kabeh gare-gare iku tabarukan dipertemukakane Nabi Adam sareng Siti Hawa. Ngedeleng Nabi Adam ana ning dhuwur Jabal Rohmah, Siti Hawa langsung melayu, "Kang Adam." Jere Kang Adam, "Nong Hawa." Ning riku ketika Nabi Adam arep mundun, Siti Hawa arep manek, di stop Siti Hawa nih. "Hawa, kenapa Akang? Jangan naik, berat, biar AA aja yang turun." Gitu. Akhirnya Nabi Adam sing mundun, nah Siti Hawa urule kon manek ibu bapak. Kenapa? Maksud dinunjukaken wis wong wadon merusak ngubek-ubek wong lanang. Nang bae ning omah jaga, dilindungi ko badan, aja gelem diajak-ajak ning pantai, aja gelem-gelem diajak ning apa lamar. Endah wong lanang sing ngubek malahan zaman nomo wadone sing ngubek disebut pelakor. Aku ora bakor. Lah iki ibu bapak sing matak awas kudu hati-hati. Gati apa yai ngladeni zaman noma anu pelakor lah siki lagi booming maning apa kan joget TikTok lah. Masya Allah pegel temen apa santik aku santik ya pembulah orang weruh gitu lagi cantik lagi santik suwenep ngedleng ya Allah saking gregete ibu bapak sebenarnya malah ngedleng wong nom-nom sikiku mending ayu kan wis ules nyonyor makono niku jare gitu. Lagi santik jadi ya udah ngehina ciptaan Allah ikem ya maksudnya apa ya mikir sih kononku Gusti Pangeran baik wih ampun pokoknya Paji zaman sikiko bengen virus apa gara-gara doyan nonton TV anakku film singgawe virus kasinten kan wow ya kan tahu bulat kenang virus dedaluan wow orang beribin tuh anu wong tur wak aduh jare kita wak sangkane kita mau bocah celek doang wong gede-gede ketularan jare kita anak-anak ke balik sekolah udah tok assalamualaikum tok wak anu mae bapak mana lah jare mana lambu bapak nirane ning endi wegel ngladeni ini ibu bapak ai darah nita wis beres ilang wak nane maning viruse bapaknya lagi meneng bing lamun parani karo anake Pak menang baik ngopi ngapang bener batan lah ibu bapak sing aran zaman now pegel ngladeni ini ibu bapak wis ilang maning ngopi ngapa ngopi muncul maning napa coba bocah cilik bengen peplayon tas asar iku kon balik melayu ke wedinan balik sira adus sira gelem wong siki peplayon bae wis adus dorong aku belum mandi lah kon weruh jepadi iku wong ditakoni wis adus durung aku belum mandi tak tungtang ora kudu dibuegal te bocah kono niku. Pegel ngladeni ini bener bae ibu bapak. Garan sejujurnya ibu bapak napik disangka ibu bapak pegel ngedidik anak dokonak ning pondok dokonak ning sekolahan pegel dewek ibu bapak pada bae guru ke saking jengkele iya peci ditendang-tendang ya Allah Gusti Pangeran bae gitu. Iku zaman siki ibu bapak kumpul sir kabeh mrene ke nggih Kang Haji jadi wedi-wedi angas kan bocahku nggih kumpul rongokaken sir lagi ngaji dedolanan bae tak takoni rokoni mana pira nenem Kang Haji sing kelima maning apa ning dina kiamat Kang Haji boros sir dina kiamat mboten Kang Haji rongokaken ke anda wedi sirku siki kudu ibadah mengkor kiamat iki ke rongokaken tong bakal ajur bumi langit digolong tsunami teke kudu wedi sir terus Kang Haji lamun kiamat sekolahane libur ora kurang ajar teh bocah makono niku Bu Pak ora pegel teng ladeni bocah siki yoga ki lah iki sing mata kenapa ibu bapak iki virus sing disebut virus zaman now maka harapanku ibu bapak pengen derbe pecil soleh dan soleha ten wenten malih dalani ibu bapak selain di pesantren nah kan sebab ning pesantren tidak mengenal handphone tidak mengenal teknologi ibu bapak senajan mengenali masih bisa ibarat bahasanya ngerem
tunimbang bener-bener dibebasakan ibu bapak. Makanya miris ibu bapak, gali ibu bapaknya sadar ibadah kurang, wedi ning apa dosa, wedi ning neraka, tapi orang ngeyakinakan, orang ngejaminakan bahwa anak bakal nganjingakan ning surga. Yakinakan, jaminakan, kita ki wong hina, kita ki wong akeh maksiat, tapi orang pengen duwe anak sing orang bisa nulungi wong tua. Hati-hati ibu bapak, anak bisa nyeret wong tuane ning neraka, ai daranita. Bisa ngegawe ning surga, bisa nyeret ning neraka. Contoh ibu bapaknya rajin ngaji, rajin ibadah, rajin salat, barang wis anak-anak manjing surga, anake ning kono barang anu cemplungaken. Kita dibebasakan, kelipen kudu kita sing disalahaken malaikat. Apa nuntut ning kita? Oh mengkonon, wong tua kita orang ngeburuki dewek sibuk ibadah dewek bae, sibuk ngebeneri dewek bae. Kita sebagai anak padahal titipan, padahal amanat, ora dididik, ora dipondokaken. Pilaku kita sing salah. Ya wis arep mengkonon, engko tak celuk Mang Suebi. Celuk Mang Suebi. Ya bapane ku seret sir jare orang tanggung jawab nggih nyemplung melu sir orang pengen nyemplung karo-karone gara-gara anak keseret ning neraka. Makanya di pondok kaken kisiki enak ibu bapak pondok sing pengen sembari sekolah wenten utuh koten tah hari pengen sing mondok doang lo wenten ayo ning kula ning ngriku bebas terserah kula mah saking khawatirin ning wong enem apa haji tadus bini mah pondokaken ning pondok kula sing pertama mancing lah kebayaran balik di jumlah boten wih jorangan boten ibu bapak tahadus bini mah apa haji kula nyekel lagi abaji lagi nyekel amanat wong tua kula sengen niki pondok wong tua kula cepe wong tua kula lamun sira mengko nggih puniku bisa nerusaken niki pondok titip amanat wong tua aja sampai ngejaluk-jaluk ning santri guna listrik tah guna urusan mangan tah guna urusan apa bae jangan pernah minta-minta urusan bangunan pondok bae kula dilarang sareng wong tua ora oleh ngejaluk ning pemerintahan ibu bapak maka mutlak iki tepat sing masih gubuk rombeng masih jore iku sing wong tua sampai seniki alhamdulillah berkat doa wong tua kula sampai seniki alhamdulillah kula dereng pernah madong-madong ning wong pondok mang bayar listrik mang bayar niki boten pernah ibu bapak makanya ibu bapak aja seujon ning kula aja sangkane Haji Munawir wis durung duwe rabi ceramah diundang ning dindi amplope wakeh mata kanake picise bupak lamun Haji Munawir sakake picise ketuku mobil ketuku motor kegawe omah tapi kula boten ibu bapak setiap sedekah sing ibu bapak kabeh tak bagikaken guna keperluan santri maka ketika sedekah ning Haji Munawir pada bae sedekah ning santri-santri garan gaji tanggung-tanggung salah teh kita ngomong makene niki Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah insyaallah mudah-mudahan ari pecil-pecil gelem di pesantrenakeun menawa dados pecil sing soleh tur soleha amin ya robbal alamin wis dalu ikine kaping 3 nun akaf alif wa alifuhu ulfatun alif lafat nikah iku ulfatun apa iku ulfatun ketenangan ketentraman rumah tangga wong sing wis kawin bakal tenang tapi tenange syaratnya siji deleng sing lafat alife alif iku ngenei contoh bahwa alif iku ngadeg jejeg lurus kenceng pada baik wong nikah kudu lakine bisa ngadeg ngakenceng dawe iya bener ayo laki nur bisa ngadeg kur kenceng ur dawe mau bakal tenang bener contoh Kang Amin jor bisa ngadeg seminggu dibalikaken maning yakin Pak tak abanten raken maning Kang Amin kelepon ur bisa ngadeg Pak makonan pasti berhubung bisa ngadeg kenceng dawa akhirnya diterusakan tenang tapi iku mah istilah doang iki mah ibu bapak sing pastine ketenangan rumah tangga ning Quran sampun dijelasaken wa asiruhunna bil ma'ruf pergauli istrimu bil ma'ruf dengan baik ibu bapak ning terjemahan tingali ma'ruf iku diartikaken baik padahal bahasa Arab baik wenten sing tepat napa khair Kelepon Allah boten ngenggo wa asiruhuna bil khair tapi ngenggo asiruna bil ma'ruf. Khair mah biasanya dinggo guna wong salat jenazah. Bener boten? Lah kan jere sing imami wis beres salat, ayo al hadirun kaifa tasaduna ala hadil janazah. Khair, jere santri mah cair. Ini jere santri mah kaifa tasaduna ala hadil janazah cair juga. Barang metu sendali ilang, amplop 5.000, muring-muring muara. Kurang ajar doang menawa maiti tangi maning sir. Iku pegawaian santri siki ibu bapak garan ke siki mah santri pas ini dohor-dohor sing matak anda muat jeruk apem segala. Bengen melaku peci makanan-makanan iki.
produk zaman now ini. Terus apa terus? Lah ibu bapak termasuk iku kelepon nganggone makruf sebab jare mang santri ari makruf mah asluhune Arafah. Ari Arafah maknane paham, ngerti, maksude rumah tangga laki rabi kudu bisa saling ngerti, saling memahami, saling menghargai. Ari tercipta memahami, tercipta menghargai, insya Allah tertimbullah baik. Bener betul? Lah makanya awas, laki rabi kudu bisa memahami aja elok kegelatiku kekurangan masing-masing. Lamun sadar laki ini ale ya kudu diterima. Lah ya lamun digawe syukur aja digawe susah. Contoh laki ini, contoh ibu ya, laki ini pendek, pesek, cilik, ireng, urip pisan. Ya contoh, iki mah contoh. Contoh niki mah Pak Bu, lah iki kudu diterima legowo aja digawe susah. Ibu bapak pripun digawe legowo nih? Alhamdulillah laki kita ale, laki kita jore. Daripada laki ganteng nyiksa ning ati. Pripun nyiksa ning ati nih? Siki musim pelakor, bebengian laki ini metu. Reket. Ayo neng pundi kang orang neng Alfamart. Kang wis kang urus alung-alung keweden kelipan sebab bodi diambil uang lakine keganteng. Bener betul. Coba re lakine jore pesek pendek urip pisan. Aja maning jam 10 bengi jam 12 bengi krekek. Arep ngendi kang ora neng merane kan neng ning Cilegon ning Ciberkum rono kok. Oh ya wis. Lah sira nur kelangan lha wis dojong wae. Ora khawatir lah. Pening kakak. Aja maning wong wadon jore gore nafsu ning kakak. Lah artinya apa digawe bunga, digawe senang ibu bapak. Lah termasuk bapak contoh bapaknya duwe rabi cerewet. Diterima ibu bapak. Sing penting rabi mah boten serbace. Oh ning rabi serbace. Cerewet, celutak, centil, cerongot, curkan. Arane rabi serbace. Haji Munawir lamun kebagian nih rabi serbace mekono niku ora tak kerusakan artak upload di Facebook COD kan yang minat tuker tambah beres. Palang ngendas gitu. Pak, ampura wong wadon sampun hakikate tabiate lebih akeh ngomong, lebih akeh mangap. Klepon tabiate sing Siti Hawa. Makanya ketika Siti Hawa klepon mangan buah huldi boten nyanggrek ning tenggorokan sebab wong wadon tenggorokane lunyu bekas akeh ngomong. Garan ge bablas, ari wong lanang kan nyangkut, kelipen lebih akeh meneng. Garan ge wong lanang meturunane Nabi Adam, deleng ujungi Adam mingkem. Ari wong wadon turunan Siti Hawa. Garan lebih akeh mangap, lebih akeh ngewak-wak, lebih akeh ngomong wis tabiati ibu bapak. Garan ge wis terima bae, rabine lagi cerewet alhamdulillah ngirit listrik urmatek nyetel radio. Oh non beres. Anggap radio kok non bang. Aku rapakur. Artinya apa kudu digawe tenang aja digawe susah. Terus ngapa terus? Ibu bapak. Sama jam 10. Lah yo ning terus. Wahauhu hikmatun. Hane lapat nikah adalah hikmah. Apa artinya? Wong nikah pasti kata hikmahi. Pertama, hikmahi karena nikah. Wow nih Bapak Isra derbedulur cuma ning kampung Kedung Bulus. Berhubung dikawinakan karo bocah lanang Mang Amin ke wong pundi nih? Cilegon pundi? Kan Serang kan Cilegon sing bener ndi? Wong Serdang. Berhubung dikawinakan karo wong Serdang akhirnya tambah dulur wenten ning Serdang. Bener betul. Makanya CP istilah wong siki dulur kependak gede. Gara-gara napa? Disatukan dengan pernikahan. Kapindo, hikmah pernikahan apa? Ibadah tambah mayem. Faedahe wake. Makanya CP ini kitab Qurratul Uyun apa? Fawaidun nikahi gadul basari tasinu farjin warojan naslin duri. Oh faidah nikah iku akhir bisa ngeremaken pandangan ngerakse farji barang dewek sing mau nih tiap dine awan bengi gara-gara pengen kawin katisan terus farjine bisa kejaga. Nah pemaning tasfiyatul qalbi
kada takwiyatu alal ibadati kada stirohatu tasfiyatul qalbi ngebersihaken hati. Wong nikah iku bisa ngebersihaken hati kelepon karena ibadahnya lebih manek malih. Bu, makanya kudu sadar. Oke, kudu ingat ibu bapak. Sing aran pernikahan iku bukan hanya jasad saja yang kita nikahkan, ibu bapak. Bukan hanya jasad, tapi ada sekujur tubuh yang perlu kita nikahkan. Antara hati dan akal, hawa nafsu dan akal kita harus dikawinakan. Jadi akal sing jadi laki, hawa nafsu sing jadi rabi. Rabi kudu nurut ning laki aja sampai lakine sing nurut ning rabi. Lamun akal sing nurut ning hawa nafsu acak-acakan. Tapi lamun hawa nafsu sing meloni akal kena akeh ngaji, kena akeh weruh ning urusan agama sing matek bisa guna ngerem tuh. Makanya awas ibu bapak, wenten ning jasad kula puniki CP Imam Ghazali mah ibu bapak ya. Ning riki ke wong sing termasuk wong sing paling cerdas adalah orang yang menjauhi yang sudah jauh dan mendekati yang sudah dekat. Ujar Imam Ghazali. Menjauhi yang sudah jauh dan mendekati yang sudah dekat. Maksudnya ketika Imam Ghazali ditetapkan yang muridnya, wahai muridku, apakah menurutmu yang paling jauh di dunia ini? Jereh murid-muridnya sing paling ado planet, sing paling ado Sabang sampai Merauke. Jereh Imam Ghazali apa? Salah. Sing bener adalah yang paling jauh adalah masa lalu. Sing paling aduh iku masa lalu ibu bapak. Kita punya masa lalu. Embo bengen doyan ngerampok, embo doyan ngegosok sendal, embo doyan maling, embo kita iki bengene melacur. Iku masa lalu, itu sudah jauh. Sekarang menuju masa depan yang paling dekat kita dekati. Kata Imam Ghazali, takon yang muridnya apa sing paling dekat? Jereh sahabatnya batur-baturnya muridnya yang dekat adalah sahabat, yang dekat adalah keluarga. Cep Imam Ghazali apa? Salah, yang paling dekat adalah kematian. Makanya awas ibu bapak, kematian iku kudu dieling-eling, kudu diingat-ingat. Kelepon jasad kulit tubuh kita iki ada dua unsur. Menurut Imam Ghazali dua unsur ini apa? Ekstrovit dan introvit. Ngerti orang? Wes ngerti tawar lah. Neng buri makai wong yo mangguk. Ngerti ora? Gale makanan ngantuk sih mau. Apa itu ekstrovit dan introvit? Takon je ibu nih. Apa sih je ekstrovit itu? Kanan gak bu? Rupa nur gelem maning. Wonten ibu bapak, ekstrovit dan introvit adalah jasmaniyah dan ruhaniyah. Ekstrovit bagian tubuh luar unsur manusia, introvit bagian dalam unsur manusia. Luar sebagai alat, tidak akan bergerak, tidak akan mendekat kepada Allah tanpa adanya introvit ruhaniyah kita ibu bapak. Makanya jari Imam Ghazali, ekstrovit 6 unsur, introvit 6 unsur. Ekstrovit apa baik? Min sulalatin mintin alaqoh nutfah mudgoh lahma wa idoma wa jasada. Nanem. Lamun introvit, sudur. Di dalam sudur ada fuad, wenten malih kolbi, wenten malih lub, wenten malih nggih puniku sakof, wenten malih sirana. Apa iku sirana? Ismaya yang paling terdalam. Apa iku ismaya? Tempat bersemayam namaku, nama Allah Subhanahu wa taala. Apal boten? Wis lah sebudo apal ta ora lah ngono lah. Jadi ekstrovit 6, introvit 6. Tujuannya apa adanya introvit? Tujuan introvit dibuat ini ibu bapak sebagai penggerak daripada ekstrovit. Makanya tujuan diadakan ruhannya, tujuan eruh iku menurut Imam Ghazali dikon Allah anani eruh iki limuasol ila robbi, kon endah nyambung ning pangerani, kon endah nyambung ning Allah. Jadi ngaji termasuk ngaji iki ruhaniyahi pripen carane endah kudu lebih parek ning Allah ibu bapakku. Kan wae ibu bapak ya, ampura akeh wong ngedoe dua wedawe gamblang jelas tapi ora dikabul ning Allah. Klepon ruhaniyah tidak sampai kepada Allah, tidak muasal ila rabbi. Tapi anu ya wis tuwa ngedoe ora jelas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ngajmain amin. Lah ibu bapak, doa ora jelas, ora kerungu kelawan kopeng, ora kejelas maknane, tapi kelipan tiap yai iku doa dikabul baik karena urusane roh sing muasal ila rabbi. Makanya wong bengen karo wong siki kan sing ngebedakaken masalah eruh. Wong bengen eruh ibu bapak nyebut bismillah
ora sepase wong siki. Lah wong siki bismillahirrahmanirrahim. Mabur rogol maning. Bener boten? Ngowirid wong bengen ya hayu ya qayyum. Waca ora beres. Ya kayu ya qayyum, ya kayu ya qayyum. Tapi dibacok ora tedas Ibu Bapak. Bener boten? Lah wong siki ya hayu ya qayyum dibacok sigar. Kiai Mutamakin ngedeleng nyaksikaken para santrine, para pejuangnya dibergedek karo wong Belanda. Ya Allah ning kono saking wedine khawatir lamun dheweke mati mengkolah kemaning pejuang penerusi. Akhire ning kono ning arepan wit epring Syekh Mutamakin langsung waca bismillahirrahmanirrahim wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum surat napa Yasin. Oh ning hikayate ketika Kanjeng Nabi lagi dikepung karo wong Yahudi ning kono Kanjeng Nabi langsung waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadang fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Saurakan pasir para wong Yahudi tertidur dan tidak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diwaca karo Syekh Mutamakin waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadang fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Akhir wong Belanda gegelati Syekh Mutamakin ora kependak. Endikan kiai ini wong mah ana ning wet pring ning ngarepanane. Karena apa bisa mengkoten muasal ila Robbi. Lah coba Ibu Bapak pepeluan waca mengkono niku. Ana santri seseorang mentang-mentang tak nei amalane. Kok kanjeng Nabi makanan-makanan sangkane kayane ngenei amalan. Santri kan mekonon. Lamun kiai ini wis cerita masalah amalan komen coret bae. Iku kudu diamalaken iki dicoret. Akhirnya sesuhuran ning Cilegon arep ning alun-alun ngegawa motor bulan puasa urung gawe helm. Sohor. Barang pas lagi gawa motor enak-enak ana polisi waja'alna min baini aydihim sadda min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Prit. Lah jare santri ini Pak polisi ini nilang saplay sir. Wong sir urung nggo helm je. Emang Pak polisi ini ngedeleng kita ya kedeleng. Pak padahal kita semua wajah anak emek wajah anak kita mapal Yasin jare polisi ini. Lah iki kelepon bisa mengatakan karena buatan muasal ila Rabbi orang nyambung ning pangeran. Makanya wakai Ibu Bapak ulama-ulama uang kayak Ibu Bapak ngejaluk banyu ning kula ning kiai ning wali. Lamun dia tanpa ada keyakinan ruhaniyah kita terhadap Allah mau bakal waras. Kita ngejaluk ning kiai-kiai ngende banyu supaya pecel kulane sehat niki-niki. Ngejaluk itu tanpa yakin ning Allah kita nih mau bakal waras Ibu Bapak. Bener betul? Nah, iya. Makanya perpen-perpen nggih puniku ruhaniyahe. Contoh kados Syekh Khalil Bangkalan Pak Ji. Wonten ning bukune ning sejarahe Syekh Khalil Bangkalan niku makanya termasuk wali karena memang luar biasa. Bu, Syekh Khalil Bangkalan ceritane lagi nguruk ngaji. Oh, ning Madura, gurune apa Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Barang anu lagi nguruk murid-muridé santri-santrine. Anu wong kampung. Wong kampung iki pegawaiannya nandur gedang, nandur semangke, nandur timun. Tapi tiap panen kecolongan maling bae. Penasaran pengen kependak malingnya, pengen kecekel. Akhirnya nyamper ning Syekh Khalil. Yai, kula tiap panenane ilang bae dicolong maling. Kula pengen weruh malingnya siapa? Tolong Yai ngejaluk wiridanane. Syekh Khalil sembari lagi ngeweruh kitab ngenai amalane. Oh makonon. Ya wis diwirid bae qoma jaidun. Lah santri-santri ngekek koma jahidun. Lah koma jahidun wis ngadeg sapa ki jahit. Tegere Abah Khalil iku. Kan santri ora paham ning ngono ditegere. Akhire ning kono jare bapak-bapane, "Oh niku Yai, diwiriti kapan?" Tiap ta salat 5 waktu diwirid. "Oh nggih Yai." Akhire iki wong bapak-bapak tiap ta salat kudu ngewirid astagfirullah tapi koma jahidun wis ngadeg sapa ki jahit. Murid kun bae. Pas ketika panen betul-betul benar terjadi Ibu Bapak ngedeleng ana wong telu lagi mikul karung melayu ore, melaku ore, dodok ore tapi ngadeg mejegreg. Wah kiyen malinge akhirnya kecekel telu malinge gara-gara diwirid koma jaidun wis megegeg sapa ki jahit. Jadi malinge megegeg bae. Orang bisa dodok, orang bisa ngadeg, orang bisa lunga. Nah, kalian pun bisa mengatakan iki karena urusannya eruh sing sampun muasal ila Rabbi. Bagaimana cara membersihkan eruh kita ten wenten malih dengan banyak berzikir kepada Allah, lebih taqarrub lagi mendekatkan diri kepada Allah, zuhud, mujahadah sing matak insyaallah
kita bisa mengantarkan kita wusul ilallah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk amal ibadah kula ibu bapak, hikmah dari pernikahan puniki ibu-ibu antuk keuntungan kata, Bu, ibu bisa oleh ibadah wakeh gara-gara dua laki. Percanten boten. Wonten ing kitab Adabul Mar'ah, kitab tipis ibu bapak. Ibu ora mangan dohor gara-gara ora wani kena orang ane izin laki. Contoh, laki masih megawe. Lah engko dipit lah mangane lah nonggoni laki. Ora mangan dipit ibu bapak. Sing mata ketika mangan ning kono jar laki sok nong di dahar akhir mangan karena ane izin laki lebih baik oleh puasa lebih baik daripada puasa 1 tahun ibadahi ganjarani ibu bapak. Masya Allah. Are wong kene elok makan. Boro-boro laki orang balik sing sekolahan gebuadok dipit bae. Jengkol tinggal setugel, gesek tinggal setugel. Butuh konon tabu. Awas kudu hati-hati ibu bapak. Wong wadon ibu bapak anjuran di jalan kitab Adabul Mar'ah. Sedina wajib ngejaluk ampur rong balen. Sedina rong balen. Alhamdulillah wong kena masih tahun rong balen. Kadang masih buk ngurusi celobong, ngurusi ordeng. Aku rapakur. Awas ibu hati-hati ngejaluk ampure sing matek bukan ngelayani lakine kurang memuaskan dan punya kesalahan iku sing disebut rabi ahli surga. Makanya ibu bapak sing mau nek Kang Amin iki mangan dewek bae ngeliwet dewek bae hikmahe ane sing ngliwetaken ane sing masakaken ane sing nyaponi umahe ane sing ngumbahaken klambine tapi ibune aja bebanting. Ji apakah iya ngumbah ngepel sing aran ngliwet iku tugas wong wadon endi hadis Kanjeng Nabi nih Bu digelati ning kitab apa be tekang botak sariawan mual bakal mendak. Contoh lafadi wajibu ayat tasila wajib kon ngumbah kon nyapu mual bakal mendak ibu bapak. Tapi kewajiban seorang istri adalah berbakti kepada suami. Mengapa? Karena surganya seorang istri berada di suami. Maka kudu berbakti apa baik kudu dirupiah kudu diopeni sing aran lakiku ibu bapak. Awas megawene kudu ikhlas aja megawene pengen dialem nyapu ning omah lamunane lakine bulak balik kurep ragat ngepel maning nyapu maning wih rajin bener rabi gitu ki barang anu lakine lagi megawe ma anak ngoyo acak-acakan sebodoh bae. Awas ibu bapak sing matek lamun ikhlas megawe ini Bu jare ning Quratul Uyun nyuci baju punya suami 1 baju diganjar 1000. Berarti lamun kelambi karo sarung rong kelambi berarti rong ewu. Ari telung kelambi 3000 ari selemari piris lemari. Ora kehitung makane tolong kesok lemari bongkar kabeh. Kumbah kosok kabeh. Lakine balik Kang coplok kelambi celanane Kang kelipen nong jere si Haji 2000 iku Kang akhirnya nurut lakine dicoplok kelambi celanane nggo kolor doang ngebuka lemari nong kelambi ning ditakumbah kabeh Kang ganjaran jere si Haji ke ya Bu ya jere lakine stres rabi kita gara-gara ngaji mubeng itu. Ibu bapak hadirin iku sing matek lamun ikhlas. Makanya wong megawe amal ibadah apa baik ibu bapak lah kudu dilandasi ikhlas. Tanpa ikhlas mengkone ganjarane kosong. Gale nagih, gale beramal tapi ternyata tidak dapat pahala arane ria percis kayak zaman now zaman siki ampurane zaman siki iku malaikat raqib wis pada pensiun. Pencatat amal baik wis pada pensiun kelipen wong anan sikimu wong kampung wong kota wong enom wong tua wis pada tukang nyatet amal dewek. Kau mau wingi bulan puasa alhamdulillah tadarus Al-Quran khotam 3 kali upload Facebook prek malaikat arep nyatet waduh wis bisa nyatet dewek wis gelas orang dicatet gara-gara pada tukang nyatet amal dewek dicatet ning WhatsApp dicatet ning Facebook dicatet ning Instagram dicatet ning TikTok dicatat ning apa maning Bigo Live. Ku apa dicatat akhirnya malaikat orang kebagian nyatet gara-gara apa? Ria. Makanya antara ria dan ikhlas perbedaannya mengketen. Bapak elok tumbas beras ning bundi. Iya ning pasar. Contoh ning pasar Kranggot ya. Contoh tumbas ning pasar Kranggot. Ayun dibakti ning kampung Kedong Bolus. Pak Bu kira-kira tumbas beras sekarung milih karunge sore rapih apa milih karunge sore bolong? Rapi, hari menggu kula mending sing bolong.
Arsing bolong makan beras mawur kan. Sehingga uang pura tetakon maning. Weruh bahwa sing digawe beras. Mawur digawe. Surut. Kang beras mawur. Enda weruh kita nggawe beras. Lah itu kok nentah. Ya kan akhirnya barang digawe sing pasar keranggot ngegawe teken yang kedung bolos. Kira-kira kosong buatan beras. Kosong. Sebaliknya. Lamun kulane tumbas karunge rapi dibakte. Lah uang pada tetakon kira-kira. Gawe apa ya Mang Sueb ku beras tak pasir tak kangkung ya. Jadi Mang Sueb sing gawe sebodo beras kita. Uang orang-orang terserah. Pokoknya kimo urusannya ndaki kita sing ya kita doang. Akhirnya digawe sampai kedung bulus puan penobatan. Pada baik beramal kudu mengkoten ibu bapak. Aji kita ke kerupiah ngamal bagus laju pengen diwerui uang. Contoh bengikin ngantuk. Jere baturi teh wong ngaji ngantuk bae. Teh mur-weruh teh kita mengantuk ke wajar. Wong wingi bengi ketane kita ya teh salat 8 rakaat, tak sambung maca Quran, sambung salat subuh, ning salat 2 makane sikine ngantuk wajar. Waduh, ngomong-ngomong mengkoten tidak terasa ternyata tujuannya supaya pengen di alam. Naudzubillah engkone kamalane kosong percuma gara-gara penyakit ria. Makanya beramalah dengan ikhlas insya Allah. Pengen panjang lebar karena waktu si sampun sipeng. Terakhir kula sareng-sareng doakan barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan kedua pengantin ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Dan anak yang sekarang lagi diakikah menjadi anak yang soleh dan soleha, amin ya rabbal alamin. Niki saking kula ibu bapak namine manusia biasa, sumial insanu insanan di annahu makhlul khoto'i wa nisyan. Dinamakan manusia tempatnya salah, tempatnya dosa. Maka mohon maaf sing sebesar-besare dohiran wa batinan maring para ustad, maring para kiai, maring para baji, kula ngendalim pangampurane teh sarmunah teh jumenah ampura ya. Kulahnya sedantenia sing mau Mang Sueb segala sing tak bakte-bakte ampura arane ge manusia biasa. Tidak ada gading yang tak retak, tidak ada bunga mawar yang tak berduri, tidak ada api yang tak berasap, tidak ada cungur yang tak berupil. Ya cungur mana baik tahu pilih duta. Dan tidak ada entut yang tak badeg. Mengkoten malih kula senajan ana omongan bener kebenaran hakikate Allah Subhanahu wa taala, keburukan, kejelekan, kehilapan nyata-nyata dari saya pribadi, maka mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.